Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Kanggo tumeko namba toyo tuku wis ono rembukam karo kumpulan karyawan lan pengusahaan. Taun 2022 bakal taun sing paling apik iku anggone Bapak Presiden matur ono ing dina malam Selasa ono siaran radio SRS tak nangayu pres wis ono ngukur kanggo nampung masyarakat. Miturut Bapak Presiden, kanjaran pajak wis dipener ake supaya ora bayar pajak akeh. Para sepuh, wong-wong sing duweni cacat lan pamuhan-pamuhan ringke bakal diparingi undaan wiwit tanggal 1 Maret taun 2022. Ana dina Jumat tanggal 4 Februari taun 2022, Stichting Produktive Werk Eenheden wis maringi insentif marang perusahaan-perusahaan enom songo. Proyek iki pakaiannya Basic Needs Trust Fund 9 proyek van grassroots tot ondernemen het om her en bijscholen van werklozen en werkarmen. Proyek iki disokong tinen Caribbean Development Bank tujuane kanggo ngenjeng ake uga mulang hard skills lan soft skills tinen ca enom sing ora nduweni kawean. Pemerintah Suriname ngupuyo anggone transparansi lan maringi informasi. Uko maringi kahamane, profesine para wartawan iku Bapak Menteri Albert Ramdin songke Kementerian Buitenlandse Saken anggone matur ono dina Selasa tanggal 8 Februari taun 2022 ono hubungan karo Suriname Vereniging van Journalisten. Iki kanggone nerus ake hubungan sing kepungkur antarane pihak-pihak sing poton nuwun kanggo bener ake sesambatan peparengan. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.